ikan di barokah zikir dan salawat. Saya hajat kulapani nasi doyo di persembahan izin Allah. Moga-moga akan di barokah zikir salawat kulapani nasi doyo bukan dosa mati pun Rasulullah. Kemungkinan di barokah zikir salawat kulapani nasi doyo di persembahan ini rezeki engkau halal kata berbarokah berbarang ilmu engkau manfaat kata dalukum kemukum. Kapan-kapan berjasa kita berjasa demi iman Islam Husnul Khatimah. Amin amin ya Rabbal Alamin. Ada pengumuman bajing malam Senin Legi atas biasa nih macam bapak-bapak ibu-ibu yang dere-dere bantu kapan aturakan jasa kumlah sangat besar dan barokah ini gua ageng sangat atas biasa nih mending istiqomah. Tahu-tahu saat durungnya COVID ini kuramin sebab apa biasanya lek Senin Legi niku lek saat durungnya COVID kan Legi kadang maringi undangan kampung-kampung jadi rame oleh COVID boten ngedale undangan belas atau sementing istiqomah ajak memping oleh barokai sulutan sahabat khotir ajai ini dengan latih kota kuasa ekpasi contoh wonten kitab ihya niku wonten juz siji dipun critakaken enten tiyang setri nang kono panggonan wis omah-omah pirang-pirang taun boten gadah yoga tur wong wedok sambat loro. Akhirnya kalau si jalan niki, di jalannya obat nangendi-ngendi. Orang mari, kalau saya ini loro ini wis rono-rono, loro tapi panggah tambah lemu yang seperti ini. Jadi enek wong wedok, loro juga ditambah lemu. Nang kono panggonan suci netino wong lanang niki, golek dokter cara saniki. Kemudian alane tabib ora diperiksane Pak niki tujuh kula niki kathah keluhane cara saniki keluhane komplikasi kolesterol wis asam urat sirah kemeng wis kathah sambate. Turun niki kula omah-omah kali niki pirang-pirang tahun boten gadah yoga. Gus pundi amrih bojo kula niki gadah anak. Kali si tabib niki didelok tangane digemok. Cara sakniki didelok urat nadine tangane didelok diperiksa. Bareng diperiksa si tabib niki ngucap, "Mas, nyuwun sewu nggih Mas. Bojo sampean iki umure gerek 40 dina, Mas. Bojo sampean iki gerek 40 dina wis wayahe mati, Mas. Rega iki denyut jantunge urat nadine iki wis ketarane ngene iki." Akhire sewu wong wedok dikabari sing lanang, "Bu, sampean jereke Pak Dokter. 40 dina mati lho, Bu." "Iya sampean iki. Dudu anak sok mati. Sesuk sing dongane sapa? Wis kuwi kabare." Akhire dikabari ngoten niku wangsul susah. Susah. Bendina niku dibalik ke susah tiyang niku sedako wae. Bondo-bondone disedakane nggih persiapan karena dhek niku rumangsane arepe mati. Wong lek krasa nyadari arepe mati, biasane akeh sedakoh. Akhire dianggo sedakoh mawon, tapi ndak seneng mangan. Sing mawane rada lemu, karena kelingan mati ndak seneng mangan, akhirnya awake kuru lemes. Bendina sedakoh. Karena tahu kelingan tonggo-tonggo niki lek sing arepe mati gelem sedhako umure dawa. Sing wedok niki kan diponis
40 hari mati bendina sedekah. Ah. Bendine sedekahane ya Pak ben umur rada dawa meskipun jere dokter umurku 40 dina wis mati. Wong lek berobat sedekah gelem sedekah berarti salah siji ne keluarga kuwi enek sing ngarep-arep sing berobat iki pindang mati. Biasane ngoten. Eman-eman bondone pilih bondone daripada keluargane sing nanggone wis jelas ndak bisa takoki ben cepet mati. Iki praktekne bendina sedekah. Akhirnya genep 40 hari. Mah. Iki wis 40 dina to, Pak? Heeh, lho, Bu. Aku sok durung mati ya, Pak. Iki dokter piye iki, Pak? Ya jare awake marah. Akhirnya si pasien ini moro mana datang si tabib. Pak tabib, ini bujuk bulan ini 40 dino tidak sudah mati biye kerasa sampai fonisnya 40 hari. Si tabib ini takut. Lho, bujuk mumpian takut ini awak lemu gembrot saya kok malah guru. Iya no Pak sampai kabar arepe mati yo malah bengkring ndak seneng mangan ndak seneng ngombe. Tapi tiyang ahli sedako. Jadi tak deloke. Padahal didelok denut nadine. Lho, iki keajaiban. Amalane bojomu apa? Kok kaya ngono. Ombe dina bodane sedakoane to Pak. Ini ki malam pres-presan. Yo bojone alhamdulillah. Saiki dina dibana bojone ki umure dawa. Sesuk kumpulana bakale duwe anak. Akhire dikumpuli si wadon kalawau gadah yoga umure dawa sebab barokah iso takon. Niki kehebatannya sotakon ini lagi ngakal betul sakit. Ini uang sok nangkono berobat tidak telaten sotakon. Ispon dengaruh nyempet nih mati. Contoh uang itu salah si jenis kita. Sotakon ini penting. Enten ulama besar, ini namanya enten Saleh Al-Muri. Suwijine dina malam Jumat niku pas liwat kuburan pikiran-pikiran sing nang kono panggonan ganjarane ditawasoni ahli kubur. Dalune niku ngipi rumaose pas malam Jumat niku ahli kubur niku padha bungah-bungah. Padha mangan ngimpen niku. Oh, abeh metu padha mangan bungah-bungah mayoran. Kalau jenengan saat ini dahar sarang wonten niku. Tapi enten salah si jine ahli kubur ini susah. Susah pol. Ale ulama niki takoni nyapa awakmu sok susah ndak melu mangan kaya wong-wong kuwi mau. Demi to, bayai. Wong-wong niku kan setiap malam Jumat oleh kiriman. Jadi mangane warek-warek. Aku ini tidak oleh kiriman mulai aku mati tidak tahu dikirim belas. Susah aku ini ya, sebab apa tidak oleh kiriman. Mergo ibuku lali. Bina aku sebayi secilik. Nah sebayi secilik. Bapakku wis mati. Karena rada gede titik aku tidak haji. Ambil ibuku. Nah perjalanan haji ke aku mati. Tahu si ibuku mulai haji ndak kelingan karo aku mergo ibuku ciptas maksudnya rabi meneh. Jadi ibuku ndak tahu ngirim aku. Aku susah ndak oleh kiriman ini kena alam kubur. Jadi roh-roh mayit ndak oleh kiriman malam Jumat ngeten iki yo susah. Waya seneng-seneng
Lature seneng-seneng oleh kiriman. Kiriman itu ibaratnya donga-donga Fatihah panjenengan. Niki sedana benda oleh kiriman. Bature seneng-seneng. Emongkon niki si mayit niki matine mati dalam keadaan niat budal haji. Jelas ae to. Tapi nang alam kubur niki nek ndak oleh kiriman, niki ya susah. Akhirnya si mayit kalau wau roi si mayit pesen dateng yai. Ya soleh al-muri sing ibi wau. Yai, kapan-kapan jenengan mengketangi, kula ngerti jenengan iku ngipi tapi niki ngipi kasunyatan. Kapan-kapan jenengan tangi sampai padosi ibu kula. Mbok yo ngesakne anake sing wis mati mbok yo dikirim. Aja seneng karo bapak kula sing anyar. Kadang si ibu niku sing lanang mati. Lanang mati pemenang sing enom lainnya sing ragat indang dan rapi biasanya pemenang yang rada ayu didik ke sing kudo indang dan lain buah anak oleh kiriman pun dan ini gimana akhirnya si mayit wau pesan kali ya soleh al-muri Mbah Yai kapan-kapan sampean bening pun wangsul sampai pada si ibu kula dalam yang meriki-meriki sampai aturi kapure kula niki nggih dikirim aja anake sing urip tok sing diparingi tapi anake sing mati niku ya diparingi paringi ya iku wujud donga kula susah ndek enek sing dongakne mergo kula mati nang perjalanan haji jinan tangret timbeni lek kalingan ibu kula are tangi mamok ngipi pertenanan akhirnya dipadosi alamatnya sing kode nang impen mau padosi betul assalamualaikum waalaikumsalam sepindah silaturahim kaping kalih kula diinginane ngipi napa leres jenengan iki namine si A si B wijine dina panjenengan pernah haji mbeta anak jenengan terus anak jenengan ini sakit akhirnya sedo teng perjalanan haji napa leres dikek ini oh iku pun puluhan tahun kula nampak supe mergo repote rumah tangga enten ibu lawat dalu ngimpi anak jenengan nang alam kubur susah susah sambat batur seneng-seneng oleh kiriman lan anak jenengan iki susah mergo dene sing ndongani dene sing ngirim ora ene sing macane Al-Qur'an sing ganjarane diparingne teng yoga jenengan akhirnya si ibu niku ngelingi rata-rata iya panjen pirang-pirang tahun ini anakku sing mati kan gak tahu tak dongak nih gak tahu tak kirimi wis pak niki bondo niki jenengan paring nih wong-wong sing ahli ibadah sing ganjarane diparing nih tujuannya datang yoga kula akhirnya wis dipanen bondo kuwata bisa takoni wong aling ibadah diwacane Al-Qur'an sing ganjarane diparingi kang yogane si ulana wae sawise diwacane Qur'an sak piturute dalune niki sah saleh amun ngipi omah semerep tiyang sing guwanteng cahaya sing bungae pol-polan sampai teng imban sampai niku sinten sok bungae pol-polan dahare sok enak lho kula niku yogane si ibu sing pertama kali ku panjenengan ngipi nang kono panggonan panjenengan semerep kula susah
mergo kula niki ndek enek sing ngirim. Atus bapak-bapak, ibu-ibu, lek bapak njenengan niki mboten njenengan kirim bunga. Mboten nate njenengan wacane khataman Quran. Niku susah pol. Sing di arep-arep bapak ibu njenengan sing pun sedo niku pengen bacaan khataman-khataman Al-Qur'an sing ganjarane diparingi dateng tiyang sepah panjenengan. Bektine anak sampeyan niku benjing tergantung bektine sampeyan sakniki nanggone niku panjenengan oleh ngurmat rohipun tiyang sepah panjenengan dus pundi meh sami mawon. Lek panjenengan niku jarang maca ne khataman Quran. Yo ora ketan jarang yen kita apa piye. Besok anake sampean iki meh padha kados ngoten niku. Nek gak oleh kiriman bature seneng-seneng, sandinge seneng-seneng, sok awake susah mergo gak duwe anak sing ahli Quran. Iku susah. Bondone tinggi rebutan. Panggah piro-piro kurang anak ndene sing ngaji ndene sing gelem buta pikiran bidak sami durute mendano susah kula panjenengan benjing teng alam kubur dening teng akhirat iki sing wujud sebagian saking kisah teng kitab mboten niku emangka si bocah sing mati nang tengah perjalanan iki bocah sing mboten gadah dosa. Mergo napa niate niat lurus bener badhe haji. Tapi nang tengah perjalanan kan keburu sedo. Niki wis jelas matine kan mati sae. Tapi dilalah ibuke sing wis tutuk haji bareng mulih rabi meneh. Lali karo anake sing mati nang tengah dalan dan suwi-suwi ora dikirim donga. Donga no wae. Bener ndak disiksa tapi liyane padha mangan enak-enak si bocah niki ndak duwe panganan sama sekali mergo apa ndak dikirim sing wong sing urip-urip maksude ora dikirim khataman Al-Qur'an. Panjenengan mungkin satu tahun niku ngundang khataman Qur'an sinten tujuane wong tua sampeyan iki kadang kala setahun pindho niku wis jarang. Tapi jarene kuwi ambek wong tuwa ngesakne. Niku kan berarti jenengane goroh. Jadi ambek wong tuwa seneng gati. Tapi kenyataane sebagian bondo jenengan sing niate disedhakoh ne dikirim ne dhateng wong tuwa jenengan, kenyataane panjenengan niku iman-iman. Berarti niku jenengan niku ngabusi dhateng wong tuwa panjenengan. Jadi ngambusnya ambek kasih sayangnya wong tua maring jenengan, jenengan boten membalas kasih sayang cuma dengan ungkapan kata-kata. Tapi harta benda jenengan niku kenyataane panggah sampe cekel pet. Tapi wong tua sing nang alam kubur ora tau sampe kirim mung dijine sangka kiriman bunga-bunga biasa. Tapi harta benda jeneng ngasih sebagian songko hasil jerih payah wong tua. Saya dicekel, saya dicekel. Benjing anak jenengan yang persis kata sampean itu. Nek sampean mboten nate ngirim berarti yang benjing kandang kono anak sampean yang persis orang tahu ngirim. Nek jenengan panis rotok-rotok iman-iman yang berarti panjenengan benjing kapan-kapan nang alam kubur anak sampean yo panggah iman-iman apa meneh lan ora dikenali ngaji-ngaji basa enten iki. Iki lho pentinge tiyang ngaji. Ana kula panjenengan dilatih banyak tradisine sakjane dalil-dalil niku kata. Kalih wong-wong biyen ulama Jawa biyen di ganti jeneng supaya wong mau gelem seneng ngaji, gelem seneng kirim-kirim Fatihah, gelem seneng-seneng kirim khataman Al-Qur'an dateng wong tuane.
Anda mau kulan jenengan pol-poli gelem macakne khataman Quran dateng almarhum atau almarhumah dateng wong tua awak-awak sing mati itu satu tahun ping 15 iki wis kadang ngeden. Emangko jasane wong tua niku kathah sanget. Tapi balesane nopo? Wong tua niku ndak pengen balesan apa-apa kejaba jariyae anak-anak padunan. Sing ganjarane ditawasulne dateng tiyang sepuh loro. Sehingga hadis niki wis sahih. Idza mata Ibnu Adam ing koto amalu ilami salasin sodakotin au jariatin au ilmi yumtafau au biwalati sholiyan ulah. Iki hadis niki ndek enek sing ingkar. Hari kalana anak putu Adam niku pun mati. Kabeh niku wis putus. Ora ana hubungan apa-apa. Njaba telung perkara. Siji sedekah jariah. Sedekah nang pondok pesantren, duwe tanah diwangkopne. Iku gunaan masjid sapi turute. Niku sedekah jariah selama wujud sedekah mau digunakne kanggo kemanfaatan. Si mayit niki tetep oleh ganjaran. Contoh masjid ini selama panjenengan wiritan ngeten. Sing sedekah riyen-riyen. Tapi awalnya ndamel masjid ini apa sing mboten setuju to riyen. Sampai-sampai kula niku bingung pados tiyang. Takkan bingungnya akhirnya kula pados wong-wong sing senengane mabuk. Mergo wong-wong ndek enek sing kula jak gelem dhewe masjid ini. Akhirnya kula ngomongin wong sing tukang mabuk ngombe, kula celuk takon melu gawe pondasi masjid ini. Selama masjid niki enten, andai kata sing sedekah mau wis mati, panjenengan wiritan la ilaha illallah, panjenengan wiritan shalawat, niki terus oleh kiriman. Sampai digunakan sebagai ibadah. Meskipun wis mati bertahun-tahun oleh kiriman. Sedekah terbesar niku tanah, makam, bangunan pondok pesantren. Namun loro ilmu sing dialap manfaat. Ya lek ora duwe pondok sami turute engkon ngendeli awak iki tenaga ngejaki wong pikir jenengan ngejaki yang pikir malam Jumat ngaten iki dicine dino tapi muga-muga umure dawa ujug-ujug keburu mati sing jenengan ajak pikir iki panggah enak so sing ngejak pikir iki pun mati iki tetep sing wis mati niki lho panggah oleh ganjarane sing panjenengan ajak. Nek lek kula muni jenengan wis mati tersinggung. Wis kula mawon iki contoh. Mama kula ngejak tiyang, ayo ibu-ibu nyang besok malam Jumat. Wis kana suwicine dina kula wis seumpama mati. Tapi aja ndang. Terus rakono panggonan panjenengan panggah dikiran kula niki panggah oleh kiriman terus. Panggah oleh kiriman nang alam kubur oleh kiriman. Terus akhirnya jenengan wong ngejak tiang kula oleh kirimane malih. Ngejak saya akeh oleh kiriman meneh. Iku termasuk ilmu yang bermanfaat. Tapi kenyataannya kan panjenengan kan ngejak tiang malas. Aku gak ngejak izin aku kan ngeten sing kata malah kadang diintai duet emangku ganjarannya pun luar biasa tapi niki wis gak modal pun ada ngarasa-rasan orang modal kan mau modal ngejak dok yo sesok malam Jumat belajar ngaji bareng-bareng iki wis arasa-rasan
Harapan sing terakhir niku walakin sholihian ulah. Anak sing saleh. Lah anak sing saleh panjenengan awak-awake niki apa pernah didik minimal yen anake niki iso khatam Al-Qur'an. Wis tuwa-tuwa ndak wis pantek iso. Anake dididik ben apal Qur'an iki pernah napa mboten? Yuran. Apa meneh jaman sakniki wong tuwa niku umum-umume wedi karo anak. Sing kathah kan umume mboten. Bahkan seorang istri niku lek kale anake wedi, kale suamine ndak wedi. Aneh to nggih. Ambil anake, kadang lek ibu niku lek diancam anake, kadang berpikir mikire banter. Tapi lek sing ngancam bojone ndak gubris malah balik ngancam. Sing kathah jaman sakniki kan mboten. Lenak kono panggonan kenyataan semakin dari orang tua zaman sekarang takut dengan anaknya. Sehingga anakku kenyataan saiki sina masjid-masjid niku rata-rata generasi STW. STW ini napa? Setengah tua. Sing generasi sing sakwise awak niki iki pun mboten enten. Generasine kabeh laptop ambek HP. Terus pas awak yang mati sembenjina ngirimi sopo emongko panjenengan awak-awak ini wis ngerti lek mbah-mbah awak ini wis mati. Tapi kenyataannya praktek dalam kehidupan sehari-hari awak-awak ini jarang maca nitawa katamne Al-Qur'an sing ganjarane ditujone dihadiahne marang bapak ibu kula panjenengan sedaya. Yo bae apa piye? Ora tau. Lho ngono, besok kuwi awake tenan-tenan sing dipikirne seminggu sesasi sok panganane awake apa. Tapi ndak pernah memikirkan suatu perkara yang nang kono panggonan mesti terjadine. Yaitu perkara nang alam kubur. Nek masalah sing dipikir kula jenengan jarak seminggu, dua minggu atau satu bulan niku perkara niku dereng mesti. Amane kan panjenengan awak-awake ugur. Kok sewulan sok iki piye yo? Minggu iki durung enek pemasukan mendahna sewulan sok piye? Kan kadang ngoten. Mongko satu bulan besok kuwi lek nang donya wis ditulis. Wis ana tulisane nek takdire, tapi wis didebat nang dalam rumah tangga. Akhirnya dia nek tenane. Tapi perkara sing mesti yaiku kejadian nang alam kubur, sok lek aku mati, aku ki oleh kiriman apa? Lho anakku kabeh tak jak bangsa ngene-ngene sok eling apa ora lek aku mati. Sampai pernah Rasulullah niku wijine dina Isra Mi'raj. Wonten nang sak pertama niku panggih salah siji tiyang. Nang kono panggonan nulih tengen bunga, nulih kiwa susah. Terus lajeng singkatan cerita Kanjeng Nabi tanglet dateng Malaikat Jibril. Ya Jibril sinten niku tiyang kakung ingkang nulih tengen bunga, nulih kiwa niku susah. Jawabipun Malaikat Jibril, nggih niku Nabi Adam. Arikalane nyawang tengen bunga sebab nyawang anak turune padha sregep ibadah. Roh sebagian anak turune sregep ibadah, akhire seneng nyawang kiwa. Roh anak turune sebagian maksiat, tiange susah nangis. Yo semunuku kula panjenengan mbeni nang alam kubur. Roh anak ndak ngaji niku yo susah. Roh anak ndak gelem ngaji, ndak gelem dikit niku susah. Tapi roh anak gelem ngaji dikit niku bunga. Mergo wong tuane oleh kiriman.
Terus niku termasuk dadi kanca motone awake besok nang alam kubur. Awake nang donya jarang kirim-kirim wis ora usah ado-ado. Rong minggu pisan wong tuwa diwacane khataman Quran. Iku mawon wis angelan. Jarang mangan. Ora rong minggu pisan satu bulan sekali wae lho. Ayo diwacane Quran semaan. Iku lek nek diundane wong hafal Quran. Insanate mutasil. Maca pelajaran berarti sik iman-iman undang seorang pelajaran berarti kan wong mau kan iman-iman mergo apa golek gratisan. Berarti wong tuwa kuwi wah aku digolekne sing model gratisan. Iki nudune anak kuwi cepil berarti. Susah. Ini gua mau sing contoh wow, sing akhirnya anak wow, pikirin ibu bagian bunda neti sodako ini supaya kau maca nih Al Quran, akhirnya anak SMA mati malah jadi bunga. Di semua nuga kula panjinan tu, apa anak-anak kula jenengan benjing setiap hari nih maca nih khataman Quran, mengawai dewi bayu ratau. Nang alam kubur kuwi sendirian diwiat ngarep-ngarep kirimane nang ati sandi terane iki wis dene sing ngutak mayit kuwi kaya wong kerem terus ngarep-ngarep terus bunga-bungane hadiah-hadiah sing urip aja jenazah wae kuwi patokan-patokan. Tapi nanjurun itu hanya alam kubur ada kehidupan. Sinangkono jalur bunga ini kiri mana sih ngurep-ngurep. Terutama ini mbah-mbah. Apa-apa selagi ini Rasulullah ya. Rasulullah dijamin surga ini. Pimpinannya ahli surga. Wilek diwacane sholawat. Serat satu kali. Wis bungai pol-polan. Dibalas dengan 10 kali. Jenengan maca ne selawat 100 kali, dibalas ping 10 kali. Wi Rasulullah, awake iki benjing malah kaya apa? Wis ora tau kirim-kirim, kadang ngarani jereke goyah ambek suatu alirannya apa wis mati dikirim. Nek pancen wis mati ndak butuh dikirim, ora usah enek jenenge salat jenazah. Rasa kula tenane hadise. Salat jenazah niku dongane dus pundi? Allahumma fir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu. Iki lek lanang. Lek wedok Allahumma fir laha warhamha wa'afiya. Berarti kan dongane Allahumma do Gusti Allah ifir mugi ngapura panjenengan lahu maring mayit. Berarti si mayit iki emangka wis mati. Tapi dadak butuh didongani. Gue nek uang gue dalil wis mati kuwi wis ora nyapa-nyapa, ora usah didongani. Ya wong kocok kuwi. Ngarani jere dongane wong urip ndak iso teko. Lek pengen dongane wong urip ndak iso teko, ora usah dienekne sholat jenazah. Dienekne sholat jenazah iki berarti menunjukkan dalil bahwa doanya orang hidup pada orang yang mati niku mesti tekane. Allahumma fir lahu warhamhu ya Allah mugi panjenengan melasi dhateng mayit. Tapi turute wa'ana afir lahu warhamhu wa'fu afwan wa jana jannata maswa'u. Gusti njenengan dados nesi mayit niku panggonan sing mulya. Iki berarti menunjukkan bahwa mayit niki yo butuh donga. Nek wong-wong niku nang donyane wae wis aras-arasen kirim maring wong tuane. Ora tau ngenekne khataman Quran tinggi wong tuane iman-iman. Yo kuwi sok putumu karo wong karo sampean-sampean sing sik urip kapan-kapan mati, yo iman-iman ngono kuwi padha. Ada sebagian
suaminya seorang pegawai negeri. Menjadi almarhum, setiap satu bulan makan gajian suaminya yang sudah almarhum. Tapi orang tahu ngatamne Quran jingga almarhum kuwi padha karo menyiksa. Apa mait masih urip, kuwi mangan bondoku ben wulan. Tapi aku ora tau kok wacane Quran sok kuwi sekolah to Bu. Jelas e mau. Muni ngoten. Andai kata si mayit roh ini ku iso teko bali nang dunya. Tapi lek wis mati gak iso balik, mau balik uang kuwi kabeh malah sregep ngibadah, akhir ora padha kerja malah kabeh mati. Ini dadi ujiane wong urip. Dan sing wedok wis mati pegawai negeri. Sing lanang sejam satu bulan makan gajian dari pensiunan istrinya. Tapi setiap satu bulan tidak pernah membacakan khataman Al-Quran. Iki pomo si wedok niki bali nang iso ngomongi bojone. Pak, kowe sok tega men to, Pak. Mangan duitku. Tapi aku nang kubur lho. Kesiksa terus. Kowe sok tega men to, Pak. Manggon nang omahku. Ora tau kok wacane khataman Quran. Aku nang kubur susah, Pak. Duitku kok pangan terus. Niki sambate main ngoten. Tapi kejadian semacam ngeten iki kadang kala kula panjenengan iku mboten pekah, sing pekah mong sementing aku iso dadi penak, anakku sing urip iso mangan. Nek nang donya iso mangan pancen, tapi sing nang alam kubur niki kal ghariq al-mughawwis. Seperti orang yang tenggelam yang selalu minta tolong. Tapi yang hidup-hidup tidak waspada. Sing urip mangan bondo warisane dengan senang-senang. Yang mati terus nang kono panggonan ngatung-ngatung durungane sing urip-urip. Ya mong iso enene semangat. Semati pe mati bene. Awake sementing mangan, Bu. Iki pancen wonten cetil. Ora welas karo bapak ibune. Bapak biyen kadang sing wis mati wis ora patek ibadah. Ora tau diwacane khataman Quran. Bondone panggah dipangan. Iki sinang alam kubur tambah susah. Omo iso bali roh mau omong. Bu, sing kok nggone omah kuwi omahku lho, Bu. Kowe seneng-seneng karo anakmu, aku sing nang alam kubur lho kirimono. Wacakno ora kita sewulan pisan mbok wacakno khataman Quran. Oleh ora iso maca, undangan wis to bondo bukan sego gawe. Iki sik bondoku nangis. Iku nangis. Iki cerita niki kula pandene cerita saking tapi kadang kala kula panjenengan iki wis nanggone anak ndak dididik ahli Quran. Mendidik suatu kerja lan kerja. Berarti kula panjenengan iki berarti ngumpesne adikane awake besok mati aja ngarep-ngarep kiriman. Mergo apa ndak dididik nang anak-anak ahli Quran. Didi ibeh dari wong sukses, sukses, sukses. Kenyataannya akeh wong sukses tapi ujung daripada kesuksesan pangga terakhir bangkrut. Muka-muka yang bermanfaat barokai. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.